Ah, andene yo aneh ceblok yo gocelan aku. Siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh? Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar. Yo ya iya, Ora titen aku, Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbok? Sik salaman sik. Aduh. Luar biasa. Kamu tak masa berdalang itu, aku kin delok pas karo Mbah Kiron. Oh di SMP 5. Yo kesini dong. Masuk aku ning ngisor toh. Lah ngono lho. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Yo padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawi toh? Cawi toh ngamut ya. Kok bau pesing tangane? Nggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Terus ngelapi umbel ning jarik dalang kok ndemek roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jarik kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ya iya. Ora titen aku, Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbok lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Berapa? Gak tahu kamu. Gak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya, nek aku ya, Mbok. Malah kayamu. Oh, tak ngene tok kok luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas masa berdalang itu, aku kin delok pas karo Mbah Kiron. Oh, di SMP 5. Mbah Kiron ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Jajal itu. Yo kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh? Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Yo kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean nggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang masih banyak yang Agni ki aku niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Agni ki apa? Agni ki Akbar niken. Oh, Akbar niken. Pak Bupati. Oh, Pak Suryandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi dueteng kok ya Mas lek wis wayangane kukut.
Aja saiki tok. Larpe duet wong ngresik-resik alun-alun. Roh aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh, Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh? Empuk toh. Suwirang ini toh. Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ram lho kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah, ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang aku no. Ya. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes akeh banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Apa ya? Penak-penak wae yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Terusno Mas. Oke. Andene yo anlek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Nggih, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Medang digarap. Goro jagate horeg manungsane dedrek sikut-sikutan jegal-jegalan padu padha bangsa ngumbar nafsu mburu kuwasa lan kadonyan temah wong cilik kang dadi korban mubal babal kang angkara murka sebab olah pakartine cipta rasa singlar saka dasar kautaman temah kang subur ngrembaka watak cidra budine nista mbiyen padha diarep-arep bisa dadi pengarep kabeh padha ngira bisa dadi pangarsa kang kena dipercaya bisa dadi pengayom kang bisa gawe ayem dadiya pamomong sing ming ora pinter omong nanging jebul mrucut saka gembolan bebasan mung pinter guneman ning kang tanpa kasunyatan wong cilik kinarya ancik-ancik golek kamulyan lali yen duwe kewajiban ngayomi nusa bangsa lan negarane geger gempar walik watu lor kidul padha obong-obongan wetan kulon padha hampyak mawurahan kowe
kowe nek kenek tak elingne kowe aja melu-melu wong sing percaya karo ajarane wong sing neneka. Ajarane wong neneka ana bumi kene kae. Aja mbok eloni. Lho wosik to. Anane aku melu mergo ajaran-ajarane kae bener. Tur kae mlebu ana bumi Nuswantara kene nggawa kabar kebungahan. Sing bodho ki kowe. Lah kok kowe ora gelem melu? Ora sudi. Kowe tek percaya karo wong anyar, kowe tek percaya karo ajarane wong neneka sing durung karuan nyatane. Nyatane sing disebar kuwi ilmu sing bener. Yen aku bener apa ora tau tak gagas. Tumrap aku wong urip kuwi sing penting tumindak becik lan rukun karo padha padane ngupating Gusti. Ngono wae rak ya wis. Lho arepa bener tumindakmu kae nek ora cetha karo gondelanmu kuwi genah ora cetha sing mbok tuju. Lah lehmu tumindak becik lekmu nglakoni kelakuan sing apik arep kok nggo apa? Lho tumindak becik kok nggih apa ki piye? Ya mesti muspra mergo kapercayanmu kuwi kapercayan sing salah. Oh cangkeme iki. jelek tumiba gegaran santosa wartane meh teko sikara karodha tatake tangkat dening utamaning nata berbudi bawalak sana lire berbudi mangkono lila legawa ing griya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana
ana tepi pangandika jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara paman Patih Harya Sengkuni paman kula wonten pangandika ingkang adhawuh nggir anak Angger Duryudana nimbali kang paman kula pun Patih Sengkuni bolo saka Jaban Rangkah sampun saya kathah bolo saka tanah sabrang bolo saka njaba negara saya suwi saya akeh saya suwi saya ndrebala paman nggih ampun kuwatir nggih ampun kuwatir kula percaya Patih Sengkuni percaya tiang-tiang niki angger wis nganggo jubah dituki jenggot sing dawa kok dikon golek perkara niku pintere ra umum Sang Pandita Resi Lumana lan kanca rewangi Sang Prabu Duryudana piye nimbali karo aku Resi Lumana lan kowe kabeh wong-wong saka Jaban Rangkah kula wonten dawuh pripun kabare anggen sampeyan nyebar kabar sing ora bener ana ing bumi Nuswantara iki wis cukup pasrahno aku wae Sang Prabu Paduka Prabu Duryudana cukup dadi sumbere brana arta wae. Wah tenan wong tanah Jawa iki tenan. Gampang bujukane iki gampang wong tanah Jawa iki. Titik aku ning ndi-ndi iki biyuh-biyuh sing do ngambungi sikilku, ngambungi bokongku. Wah aku ning bumi Nuswantara ning tanah Jawa iki jan disembah-sembah aku iki. Dipundi-pundi. Semanten ugi kula saking katebian piyuh-piyuh wong-wong Jawa niku pun biyuk ngrekuduk padha ngruyuk kalih kula. Yen ta pancen kepinginane Prabu Duryudana kepingin ngregem jagat raya dadi ratu Gong Binetara, ora mung dadi ratu ana ing negara Ngastina, Ngendraprasta lan sak kiwa tengene yen perlu dadi ratu ana jagat Triloka kabeh dadi duweke Prabu Duryudana mesti bakale kelakon, nanging kowe kudu percaya karo aku Begawan Lumana sak kanca-kancaku iki kabeh. Bagus. Panjenengan ampun kesusu. Panjenengan aja kesusu arep kundur ana ing negara asal panjenengan mriko. Loh ora, aku wis kadung kerasan ning kene kok. Jebul golek sandang pangan ning Nuswantara iki jan penak tenan. Ning negaraku iki aku wis ora entuk apa-apa tenan kuwi. Ora aku iki nek ning negaraku ya ora enek sing percaya karo aku. Aku ngoceh ning negaraku wis ora enek sing do nggugu. Wah nek ning bumi Nuswantara kene jan, wah aku iki disembah-sembah. Iya. Aku percaya Begawan Lumana. Ning sing baku sing penting penemban. Sing dianggep musuh kuwi para Pandhawa. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane Paduka Panemban Begawan Lumana iso nyengkakake matine para Pandhawa. Oh gampang kuwi Sengkuni, kuwi perkara sing gampang. Utamane para kawula-kawula ing negara Ngamarta sing mboten percaya karo Resi Lumana, rakyat-rakyate para Pandhawa sing ora percaya kalih panjenengan, wong-wong Ngamarta sing ora kenek diumbah pikirane niku aja nganti ditresnani, nek iso digawe kejet-kejet pisan. Wong-wong Ngamarta, wong-wong rakyate kawulane para Pandhawa niku digawe nganti tele-tele tenan. Paman Sengkuni, dos pundi wonten dawuh nggih. Anak Angger Prabu Duryudana miji dhateng Patih Sengkuni. Piye?
piye mungguh pamrayogane Paman Patih? Pun kula aturi pitados kemawon. Kula aturi percaya kalih tiang-tiang saking Brang mriku. Niku duwe wadyabala, niku duwe prajurit sing kathah. Kalih ngiras pantes panjenengan sebar kabar sing boten nyata. Dimen sedaya padha ngalembono dhateng Duryudana sakurawane. Kula kepengin para Pandhawa enggal cepet dumugi ning sirna. Tak aturi lungguh sing kanthi jenak Prabu Duryudana. Para Pandhawa, para satriya-satriyane tanah Jawa, karben mengko sing mateni Resi Lumana dhewe. Para kawula sing bodho, tak cekoki kabar sing ora bener. Tak umbah sing dadi pemikirane. Kang wekasan kowe Sang Prabu Duryudana bisa ngratoni jagat raya iki. Perkara satriya tanah Jawa urusane karo Resi Lumana Sang Prabu. Sino karata mreta tamtu tamtuning utama titi
tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena dinu lado diasilir wulan dadari adikku sing tak tresnani Setyaki wonten dawuh Koko Prabu Kresna amiji dateng keng rayi kula pun Setyaki sawetara wanciki rasanipun Kakang Wasumelang rasanipun Kakang tansah tida-tida yayi sajake kadang-kadang para Pandhawa bakal diincim karo para Kurawa kang gunakake 1000 cara sajake si Duryudana bakal duweni kepenginan nguwasani jagat iki rumangsane Duryudana lan Sengkuni kalamun kasembadan nyingkirake para Pandhawa dheweke bisa ngregem jagat iki Setyaki kula nggih kemropok kepengin nonyo ndase Sengkuni niku saiki gaweane mung petentang ning ngendi-ngendi ditekani sinten-sinten diumuki nganggo lambene sing pinter ngapusi tiang-tiang pundi kemawon dijanjeni jarene dheweke bisa mulyake bisa nentremke bisa gawe majune negara niki majune negara ndase niku kowe aja nesu kemawon lagumune pun Kakang Setyaki wong-wong sing do diapusi kuwi kok do ngandel mongko kabeh wis do ngerti yen Sengkuni kuwi dudu wong Astina Sengkuni kuwi dudu wong Nuswantara kene Sengkuni kuwi wong saka Plasa Jenar Sengkuni kuwi wong saka Tanah Sabrang wong sing neneka mung nunut urip golek penak kaya ngono kok padha dipercaya carane Sengkuni pokil-ukil uang-uang saka Tanah Sabrang do diubel-ubeli sorban uang-uang mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip tak baleni uang-uang mau padha ngaku trahe utusane sing gawe urip kabeh mau karben para kawula nganggep yen dheweke wong sing paling suci uang-uang mau banjur disebar ana ngendi-ngendi disebar karo Sengkuni padha ngumbah pamikire titah sing diapusi wong-wong bodho dinggo golek bala anggone golek panguwasa mboten namung menika Koko Prabu mboten namung menika sak menika Sengkuni sesorah wonten pundi-pundi ngelek-ngelek Pandhawa ngubupi para kawula ing negara Ngamarta supaya gedeng karo Pandhawa 5 tiang-tiang negara Ngamarta dipun cekoki pangertosan supados mboten jiwa dhateng Pandhawa gangsal sepisan malih tiang-tiang dipun cekoki supaya mboten nganggo dasare Pandhawa gangsal jiwa-jiwa Pandhawa gangsal ingkang dados adeg-adeg dasar bakue negari Ngamarta badhe dipun ganti mawi jiwa Sengkuni ingkang rumaos bener dhewe wiwit sakmenika sampun ngedu para kawula supados memungsuhan kalian bangsanipun piyambak mila Koko Prabu manungsa kaya Sengkuni lan Duryudana ampun ngantos dadi pengareping negara bisa mbebayani
Setyaki bener. Kudu dialang-alangi. Nggih. Mboten namung dialang-alangi. Ning tiang-tiang wong-wong sing kaya Sengkuni kedah digusah. Ben minggat ning negarane kono. Coba ning kono arep gaglak apa? Yen ana kene ora wurung mung dadi mala. Kejawi menika Doko Prabu, menawi tiang pribumi, menawi tiang-tiang pribumi mriki gelem diperintah karo wong-wong neneka, tegesipun tiang-tiang pribumi mriki sampun boten percaya kalian bangsanipun piyambak. Pun kakang cocok Yayi. Kula nggih cocok dinten sak mangke badhe kula labrak. Selak notol raos sing manah kok sik aja semangat-semangat. Sing ngalon dhisik. Aja semangat-semangat. Entuk pira to Tyaki kowe iki? Selak mboten sabar iya ning nganggo irama. Menawi wonten payu-payu, menawi wonten geger, Kurawa badhe kula brasta. Kurawa badhe kula singkiraken. Ya aja ninggal duga lan prayoga ya Dimas. Sikrapala kang puningal rancampu sanya mekali. Hormate pioteng koton dan langkon mengoncani di
Mati aku. Aku arep kok kapake. Ayo mingkemo lambemu. Ayo, kowe gelem melu rombonganku apa ora? Melu Resi Lomono. Dadi kawulane Prabu Duryudana. Aku ora sudi. Resi Lomono kuwi wong neneka ora cetha sing dadi ajaran kang sarta paugerane. Pun ora usah dadak kesuwen. Pateni kemawon Sang Prabu. Kowe ora gelem melu wulangane Resi Lomono. Kelakon tak bleh dina iki kowe. Sikra bala kang tumingal perang campo samya medali lir tatit wilating gada danywanggong manguncang nidi Itane-tanan kowe. Iki ana satriya kuruwaking brengose dilinting-linting. Disampirke ana kuping sapa sing dadi aranmu? Aku Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Setyaki ya Singa Mulangjaya bali takon. Sapa sing dadi jenengmu? Kakesete utawa kawulane Resi Lomono. Aranku Prabu Lingga Sugarda ngguri saka negara keluarga Bentar. Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngewang-ewangi wong sing arep tak perjaya? Kudune aku sing takon karo kowe. Apa dosane, apa kaluputane? Wong-wong ana ing Nuswantara nganti bakal arepe kok prawasa. Setyaki kang dadi wong Nuswantara ora narimakake perkara iki. Kowe wong-wong Jaban Rangkah ketitik saka sandanganmu, nitik saka sing dadi busanamu, kowe wong neneka. Kowe yen arep gawe geger, kowe yen arep gawe gendro ana bumi Nuswantara kene, ora ana musuhmu kejaba Raden Setyaki. Tencong akhirat kowe.
Piye? Lingga Sugarda piye? Kowe kalah. Inggih. Kula kawon Bapa Panembahan. Kowe iki ra cocok karo sumbarmu kowe. Lajeng menika kersanipun Bapa Panembahan Resi Lomana kados pundi? Ayo mundur luwih dhisik ya. Wong-wonge Pandhawa kuwi jebule nduweni kasekten sing ngedap-edapi. Ora kena dientengke, ora kena disepelekake. Yen dicara kasar awake dhewe sing kalah. Liripun kados pundi Bapa Panembahan? Nganggo cara sing alus. Pandhawa dirangkul atine, Pandhawa dipek rasane. Yen perlu para Pandhawa dijak rukun karo para Kurawa. Mengko yen Pandhawa lena kaprayitnan lair kang sarta batine, lagi Pandhawa dipateni. Mekaten Bapa Panembahan. Iya. Ayo Prabu Duryudana karo Patih Sengkuni tak kandhanane. Ayo nyimpang dalan luwih dhisik Lingga Garda. Kresna nangandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mulat solahing arinira Duh Koko Prabu piye Setyaki? Wonten pendhita anyar katon ngirit wadyabala segelar sepapan wanuh wani jarah rayah kawula alit. Banjur sampun saged kula singkiraken, sampun saged kula unduraken. Aja marem dhisik rasamu Setyaki. Ibarat wong dandan aja mbok kendhoni ning malah kepara kenceng ana. Sajake wong-wong kae duweni sanggit rungsit reka daya murih cilakane para Pandhawa. Lajeng kersanipun
Ayo. Luwih dhisik jumujuk ana negara Ngamarta. Nemoni kadang para Pandhawa. Atiku kok rumangsa ora kepenak, Yayi.
jilangenira sang nar pati lampah hira alon ginarabat badaya yuwarna nira sadurunge lan sakwise pun bapa ngaturake tarima kasih marang anak Prabu Duryudana kang wis maringi wektu marang pun bapa kinen paring sabda tama marang kabeh para putra siswa kang wis kepareng abiyantara ana ing negara Ngastina kene. Pancen kapara nyata ngger Puntadewa marmane jeneng sira tinimbalan kang raka ing negara Ngastina iku awit saka prentahipun bapa. Tak mungguh apa ta wigatine dene kabeh para putra siswa tak timbali marak ana negara Ngastina kene. Ora ana liya pun bapa mung bakal ngaturake mungguh kang dadi isine atiku.
banget panyuwunku ing atase aku durung suwe manggon ana negara Ngastina kene parandene nampa kapercayan saka anak Angger Duryudana lan anak Prabu Puntadewa ketitik pun bapa ing Ripalungguhan sakmengko dadi gurune Pandhawa lan Kurawa ning pun bapa yang rumangsani kok Ngger jerone pun bapa iki dianggep guru durung ana piwulang saka pun bapa kang tak paringake marang para putra siswaku kabeh sebab pancen durung ana wektu sing becik durung ana wektu kang longgar kanggo medhar piwulang awit guru mulang marang murid kuwi kudu nonton karo kahanane luwih dhisik kira-kira murite mau piye kahanane lagi usrek apa wis tentrem mula kudu angon ing kahanan nonton ing suasana semono uga sipating guru sadurunge mulang gurune dhewe ya kudu wening sing dadi pamikire kudu wening sing dadi penggalihe kudu ora kecampuran hawa omah setitik-setitika kuwi tumanjane bakal bisa becik yang diwulangake marang murite merga sing mulang ya wening sing nampa uga wening iki nek tak sawang gelagate wis padha apik gelagate wis padha sumeh dadi gampang anggonku bakal nglebokake ilmu utawa kawruh Ger saiki enggal padha matura dhewe-dhewe mumpung pun bapa narbuka wiwaraning kanugrahan kang wujude ilmu kabeh para putra siswa padha duwe penjaluk utawa panyuwunan apa mbok menawa pun bapa bisa paring wangsulan watone takone aja neka-neka ya Ngger ayo murid-muridku do takon apa? Takono karo gurumu iki. Nek tekon sing angel pisan eman-eman utekku nek mikir. Ayo murid arep do takon apa? Sing baku sing penting aja takon perkara wedokan, ngono? Merga muridku ki sajake komplit. Ana sing tatarane luhur, ana sing tatarane ngisor. Inggih ngaturaken panuwun Bapak Guru Duryudana kepiye sanget panuwun kula dhateng Bapak Guru kanugrahan kawibawan kaluhuran derajat kang sarta pangkat ingkang kula gadahi wekdal menika pripun carane sampun ngantos mandheg dhateng kula nanging derajat pangkat bondo donya ingkang kula duweni sageta dawah turun tumurun ing putra wayah kula benjang sageta anak putune Duryudana nemu kawibawan kaluhuran kang sarta kanugrahan kados ingkang kula anyami dinten sakmangke Bapak Guru mawi sarana menapa kanthi cara ingkang pundi keparenga kula nyuwun dawuh dumateng Bapak Guru Resi Lumana. Oh iya panyuwunan sing banget luhur saka anak Prabu Duryudana kanugrahan kawibawan kaluhuran derajat pangkat bondo donya aja mung mandheg ana ing anak Prabu nanging iso turun tumurun nganti anak putumu ngono ta sing mbok jaluk nggih iya mengko bakal tak paringi dalane tunggunen sawetara ya Ngger inggih Bapak Guru Puntadewa arep takon apa Rama Panemban
menawi dipun keparengaken kula namung badhe nyuwun menggah menapa isi tuwin werdinipun pustaka utawi jimat Jamus Kalimasada ingkang kula gadahi menika panemban. Maknanipun kados pundi, liripun jimat Kalimasada kados menapa, punika Puntadewa nyuwun katerangan kang sarta wedharanipun Bapak Guru. Oh ya. Anak Prabu Puntadewa nyuwun diwedharke muhung surasane pustaka Jamus Kalimasada. Nuwun inggih Bapak Guru. Ya, mayar kuwi. Barang sing ora angel. Tidak sulit. Mengko pun Bapak sing bakal jelasne, pun Bapak sing bakal medharake. Sinuwun Prabu Baladewa, panjenengan arep takon apa? Aja kurang pangapura ya Panemban. Tekaku ana negara Ngastina kene kuwi niatku ora arep meguru karo kowe. Ora kok jeneng Baladewa nyepelekake kowe kuwi ora. Ning upama aku arep meguru marang kowe kuwi, njur apa sing arep tak guroni tekan kowe? Upama Baladewa bakal nyuwun ilmu babakan kebatinan, ora kok jeneng Baladewa umuk iki ora. Jaman aku isih nom, jaman aku isih Kakrasana biyen, aku ya tau dadi pendhita kaya kowe kuwi. Jaman aku isih Jaka biyen, aku ya tau mendhita kaya jeneng sira Panemban. Mula babakan ilmu kebatinan tak kira isih cukup ana ngengehan tumrape Baladewa. Ya tak akoni Panemban. Jaman aku isih durung mudeng karo cah wedok biyen, aku ki mempeng olah kebatinan, mempeng ibadah, sregep ngibadah, mempeng ngolah kanuragan. Kuwi jaman biyen. Ning pancen tak akoni. Bareng aku wis weruh karo wong wedoke wis rada suda. Ora pati mempeng kaya biyen. Sabab apa? Angger arep budal tirakat ki mesti digondeli karo mbok wedok. Wah, jan penyakit wong wedok. Munggo kuwi tumrap ngilmu kebatinan. Njur Panemban, njur upamane aku bakal nyuwun ilmu kadigdayan utawa kanuragan, tak kira aku isih duwe sifat kandel. Wujute pusaka nenggala lan pusaka alugara. Ingkang mengkono Panemban, ingkang mengkono aja kurang pamengku. Aku durung duweni penjalukan apa-apa, aku urung duweni panyuwunan apa-apa, aku isih durung duwe pitakonan apa-apa marang sira Panemban. Mbuh, mengko tak pikir mburi Panemban. Oh ya wis, ora perlu kesusu, tapi saya penak kesusu timbang kesikut. Dipikir dhisik Prabu Baladewa, dipikir sing nganti bening. Ya. Werkudara muridku arep takon apa? Iya Bapak Panemban, yen pancen aku dikeparengake njaluk, aku bakalin njaluk wedhare kawruh sastra Jendra Hayuningrat lan sastra Cetha Paripurning Wangsit Kunta Jiwa Wekasing Tunggal. Iki maknane utawa wedharane piye Panemban? Oh ya ta iya. Kawruh sastra Jendra. Iya. Ya mengko bakal tak terangake. Ilmu kuwi nek ning ngarepku gur ilmu upil kuwi. Iya. Ulup Janaka arep takon babakan perkara apa? Duh Panemban, menawi kula dipun keparengaken nyuwun Panemban, kula namung badhe nyuwun wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Oh ya. Anak Prabu Duryudana tekan Janaka kok tak pikir-pikir isih enteng kabeh sing dadi pitakonane lan panyuwunane. Durung ana sing bobot babar belas.
Ya mung sadurunge pun bapa bakal maringake Kang Sarta medharake ilmuku. Luwih dhisik pun bapa bakal nyuwun keterangan marang kabeh murid-muridku. Para siswa sing padha ngaku guru karo pun bapa mau, lahir batin apa mung lamis wae, Nger. Awit ngene. Lamun lehe ngaku guru amung ana lamis, tiwas pun bapa paring pitutur, paring kandan-kandan, tutur ketawur tan ana guna paedahe. Nanging kosok baline. Lamun kowe kabeh murid-muridku ngaku guru marang pun bapa, kuwi kandas tekaning batin, tegese anggone bakal nampa ilmu saka pun bapa mau linandesan saka rasa kapercayan. Mbok gurune ki ampuh kaya apa to? Yen sing nampa ora percaya ya wis muspra tanpa guna. Ibarat segara sinarman tan ana guna paedahe. Bapak guru, kula lahir batin anggen kula ngaku guru dateng Paduka Bapak Guru Resi Lumono. Semanten ugi kula Rama Panemban lahir batin anggen kula ngaku guru dateng Paduka Panemban. Gegantaning manah namung badhe ngudi indaking ilmi miwah anggayuh wimbuing kawruh. Werkudara piye di? Werkudara percaya apa ora marang ulangane gurumu kuwi? Mung karing ngrungokke ulangane dhisik. Yen ajarane apik ya tak tampa. Yen kira-kira ora cocok tak pikir luwih jero. Pancen kudune kaya mengkono Yayi. Mergo jaman saiki iki yen wong pinter ki akeh, ning ditonton kepinterane luwih dhisik. Iya. Yen wis padha lahir batin padha rungokno kanthi pertitis. Mergo pun bapa mulang marang kabeh para putra siswa iki ana syarate, ana syarat saranane. Syaratipun menapa Bapak Guru? Bapak Guru Resi Lumono. Syaratipun menapa duh Rama Panemban? Rama Panemban Resi Lumono. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa. Ngene ya, Nger. Murid-muridku. Syarate sing angka sepisan tak jaluk Pandhawa karo Kurawa kudu rukun manunggal dadi siji. Lelakon sing wis kapungkur tak jaluk aja padha dibaleni meneh. Ya kuwi anggone para Pandhawa lan para Kurawa anggone padha tukaran, cecungkrahan, anggone padha pasulayan. Nganti padha ora eling yen Pandhawa Kurawa iku maksih padha siswane sang Sanyasin Wiyasa. Pandhawa Kurawa iki janjane sih sedulur. Mula tak jaluk, Nger. Pandhawa Kurawa, Pandhawa lan Kurawa ing ripalungguhan iki yen pancen ngaku guru karo Resi Lumono ing detik iki uga Pandhawa lan Kurawa kudu rukun. Pramara reh mangosomya ngambreng kati karunaning kaswasih ring marga Hamalakung. Risang Ganta Wastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah, umyus amara wayahanto Ye, murid-muridku Pandhawa lan Kurawa samapta ing gati apa ora yen takon rukun? Inggih Bapak Guru, lakar punika ingkang kula ajeng-ajeng, lakar punika ingkang kula arep-arep. Duh Bapak Guru, wiwit rumiyin mila Bapak Panemban, Puntadewa tansah gandrung kalian kerukunan. Sanget bungah raos sing manah menawi Koko Prabu makempal lair batin kalian para Pandhawa. Lah bagus.
yen wis padha rukun ning antaraning Pandhawa lan Kurawa, tak jaluk uga perang gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun ya ora usah diarep-arep. Pun bapa ngerti surasane jangka utawa kodrat ngandharake besok bakal timbul peperangan sing gedhe sing jenenge Baratayuda Jaya Binangun, perang nyantaraning Pandhawa lan Kurawa sing disebabake mung perkara rebutan negara. Mara saiki pikiran, Ger. Wong perang ki entuk-entukane apa? Coba pikiran. Wong perang ki oleh-olehane apa? Yen menang ya dadi pindang, saya yen kalah ya mung bakal dadi rempah. Mula tak jaluk aja padha nganakake pasulayan. Negara liya perang ya wis ben, ning kene aja digawe perang. Merga para kawula tak kira wis padha tuwuk karo memungsuhan, wis padha bosen karo peperangan. Sing dikarepake para kawula iki mung suwasana kang tentrem kahanane, ya laire ya batine. Apa Pandhawa kang sarta Kurawa seneng yen tok akeh bocah yatim sing ditinggal mati wong tuane sebab saka gedene peperangan. Apa Pandhawa Kurawa mentala ngrungokne panjrite Randha kang kelangan bojone merga dadi korbane peperangan? Inggih, kula namung ngestokaken dawuhipun Kanjeng Guru. Kula mboten badhe ngarep-arep datenging perang Baratayuda Jaya Binangun. Lah bagus Duryudana. Supaya Baratayuda Jaya Binangun ora dadi sarate negara Ngastina karo negara Ngamarta kudu didadekke siji. Ngastina karo Ngamarta kudu didadekke sak wilayah. Lan Pandhawa ya kudu eling, negaramu Ngamarta kuwi biyen ya dumadi saka alas sing jenenge Wisamarta. Kamangka alas Wisamarta kuwi biyen ya isih ke bawah negara Ngastina. Mula tak jaluk wilayah Ngastina aja padha diprail-prail, aja padha diponto-ponto, nanging kudu dibalekake lan dipulihke dadi siji, kumpul dadi sajuga Ngastina lan Ngamarta. Tah yen wis padha kumpul Ngastina kelawan Ngamarta, Duryudana aja dadi pemimpin, Puntadewa ya aja dadi pemimpin. Sebab apa? Yen Duryudana dadi pemimpin mesti kawula Ngamarta padha pegel pikire. Kosok baline yen si Puntadewa sing dadi ratu, rakyat Ngastina ya bakal mesgul rasane. Mula tak jaluk Duryudana aja padha ngemudeni pemerintahan. Duryudana aja dadi ratu, Puntadewa aja dadi ratu. Sing dadi ratu mengko kareben pun bapa dhewe. Aku dhewe sing bakal nyekel pemerintahan. Anggonku Cumantaka kandha saguh nyekel bawat pemerintahan mau. Ora kok ateges pun bapa milik barang kang melok kesusu malak mung sabab kesusu barang kang muluk. Kuwi babar blas ora. Dosa kanggone guru, dosa kanggone guru kok milik nggone murid ki dosa. Apa meneh guru kok ngesir karo murite. Iki dosa nek kanggoku. Mula ning kene tak jaga tenan imanku. Coba nek murite mancing. Lah ya. Bapak guru, sakwutuhipun panguwasa Ngastina kula pasrahaken dhateng Bapak Guru. Semanten ugi kula Rama Panembahan kamardikan menika mesti mawa pangorbanan. Dene menika sedaya ingkang tumuju kamardikaning raos sampun teka mundhut panguwasa negara Ngamarta. Senadyan to nyawa kula kinarya tumbal, kula mboten badhe awel. Sakwetahipun negara Ngamarta kula pasrahaken dhateng Bapa Rama Panembahan Resi Lomana.
Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin ing lirlena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dyah utama ing Werkudara piye Yayi negaramu dijaluk karo Resi Lumana Baladewa kakangku aku sipate satriya kepingin dadi satriya sing apik dadi satriya sing becik ora bakal ninggalake sabta marga lan sumpah prajuritku aku mung kari manut pangarepku oh mengkono iya gandeng Puntadewa kakangku masrahake aku ora wenang gondeli negara Ngamarta sebab Werkudara urip ana sahandap pepadaning barep kakangku lho ndengaren di yen wis padha sarujuk apa sing wis tak kandhakake lah ayo to saiki wiwit nganakake penelitian ayo padha metani sebabe apa biyen Pandhawa karo Kurawa kok ora iso rukun kuwi perkarane apa manut penelitiane pun bapa iki kabeh pancen ana sing ngubupi pancen ana sing gawe muhung sapa sing ora marake bisa rukun pangrasane pun bapa mung ana menungso cacah loro siji Kresna loro Semar ya mung kuwi sing marake dadi urup-urup ya mung wong loro kuwi sing ngobak-ngobak banyu bening katentremane Pandhawa lan Kurawa mula ya ngger supaya bisa nggayuh tentrem kang sejati rukune Pandhawa lan Kurawa iki mengko kudu ditumbali monggo sapa ta sing kinarya tumbal ora ana liya ya mung Kresna karo Semar kudu dipateni luwih dhisik yen Kresna karo Semar durung mati tak kira cebol nggayuh lintang Pandhawa sarta Kurawa bisa nemahi rukun kupingku suwe-suwe kok ora kuat ngrungokke biangsat elek Tomon tapler kinatap duka yayasinepi Jojo bang mawingo-wingo wengis Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita omongane wiwitan tengahan penak dirungokne kuping bareng pungkasane rembug melangkah pundak nyampar kupinge Baladewa mengko dhisik Lumana sinuwun Prabu Baladewa apa aku arep takon Wangsulana ndangu perkara apa sak temene kowe kuwi guru apa jagal menungso Balenana
Sejatine kowe iki ning kene guru apa jagal menungso? Aku iki guru, aku iki pendhita. Yen pancen sira ngaku guru lan pendhita, coba aku bakal takon. Pendhita kuwi duwe hambek pirang perkara, mara enggal Wedarna Lumana. Pendhita kuwi hambeke mung sawiji. Ya kuwi memayu hayuning jagat, memulya titah madyapada. Pola dalah. Ora jeneng aneh. Cara-carane wong mlaku wae tanpa teken. Sebab kowe ora bisa njangkepi syarat anggonmu madeg dadi guru. Wis tak kandhake mau ngarep. Ala tanpa rupa Baladewa iki ya tau dadi guru, tau dadi pendhita kaya kowe kuwi. Sipate guru utawa pendhita kuwi siji anuraga, loro tresna asih mring sesama, telu tanduk aris ulat manis, angka 4 ing cipta demen tetulung, angka 5 adoh panggawe cidra, angka 6 ora kena gawe rusak, angka 7 nengenake babakan panembah, genep kaping 8 ngalah tan anggunggung diri. Kuwi hambeke guru utawa pendhita. Nanging bareng tak pikir-pikir, hambek 8 mau babar blas ora ana sing menclok ning kowe. Ora jeneng mokal. Yen to kowe nganti kewetu tembung bakal mentala mateni wong sing tanpa dosa, mateni wong sing tanpa luput. Pola dalah Lumana. Tata gelar kowe iki jobahan, tata gelar kowe iki surbanan. Nanging tinemune jebul Allah gedhohanmu. Ketitik ing atase sing arep rukun ki Pandhawa karo Kurawa. Kenang apa sing mbok nggo kurban wong sing tanpa dosa? Kang mangkono Lumana. Pedah apa? Pedah apa Baladewa kesuwen ana kene? Tinimbang Baladewa kesuwen ana kene, tinimbang Baladewa kelepetan banyu letuh. Prayoga tak tinggal papan kene. Nanging wanti-wanti eling-elingen sing dadi tembungku. Wong sing bakal dandani kuwi luwih langgeng tinimbang wong sing bakal ngrusak. Sapa nandur bakal ngunduh undhun tanduranmu dhewe Lumana. Pandhita karya wang setindo gombang ajabing pawang susuh angin ngendi nggone Wis tak titeni wit mau. Lagi tekoe gelagate wis ndak penak. Kancane diuring-uring. Yah ta iya. Takoni pisan Baladewa wis ora gelem basa karo aku. Iki wis genah, mesti ra cocok karo aku. Bareng krungu Semar karo Kresna arep tak pateni, lah kok muringe saya ndadi Sengkuni. Kula wonten dawuh panemban. Bareng Baladewa krungu Kresna karo Semar arep tak pateni, kok muring-muring iki sebabe apa? Baladewa ki yen karo Kresna apane Sengkuni? Lho, menapa panemban dereng nate pirsa? Lho, lah piye ta? Sinuwun Prabu Baladewa niku sedulure kadang tuwane kalian Prabu Kresna. Lho, kuwi jek sedulur to? Nggih. Lah cangkemmu ra muni mau-mau. Lah nyuwun pangapunten panemban. Panemban kula sasmitani mboten tanggap sasmita kula. Kula kedhepi panjenengan boten krasa. Nah, kedhepmu aku ora roh, kedhepmu kowe nganggo kaca mripat ireng kok. Ya ora ngerti. Ya wis ning ora dadi ngopo. Baladewa nesu-nesu, Baladewa muring-muring iki kena tak ibaratke ungkang mangungkung sajroning leng. Kodhok kuwi suarane banter ning ora ndayani apa-apa. Wis ora perlu dadak miris.
Aja padha goreh rasamu. Kabeh para siswa-siswaku. Baladewa ana tangane Resi Lumana. Sapa sing malang-malang tak putung, sing rawe-rawe bakal tak rantas. Dina iki piye ngger Puntadewa? Bisa nanggapi sabdaku sing pungkasan apa ora Puntadewa? Rama Panembahan, punapa mboten langkung Koko Prabu Kresna dalah Kakang Semar Badranaya katuran rawuh wonten negari Ngastina mriki supados nderek nyekseni manunggaling Pandhawa kang sarta Kurawa. Tak kira Kresna karo Semar ora gelem nyekseni babakan rukune Pandhawa karo Kurawa. Langkung prayogi dipun cobi rumiyin Panembahan. Ya wis sak karepmu. Dimas Werkudara mbarep kakangku piye? Siadi dina iki tak kongkon Yodi. Siadi dina iki ndak jaluk amiji Kakang Semar Badranaya supaya rawuh ana ing negara Ngastina kene. Semar iki dudu duwekku. Semar iki dudu rombonganku. Semar iki rombongane Janaka. Kandha karo sing duwe rombongan kuwi. Yayi Arjuna, kula wonten dawuh Koko Prabu, siadi tak utus Yodi lumarapo marang negara Dwarawati kang sarta Karang Kadempel. Koko Prabu Kresna lan Kakang Ismaya aturana rawuh ana praja Ngastina kene. Kang wigati katuran nyekseni rukune Pandhawa dalah Kurawa Yodi. Kawula non ngestuaken dawuh Duh Koko Prabu. Caritane satriya linuwe kang marti mring kaupaman tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine Werkudara, Puntadewa kakangku apa? Aja negake budale Yayi Arjuna Yodi. Siadi uga jampang ana lakune Arjuna anggone bakal sowan ana Dwarawati. Ora liwat ngestokake dawuh mbarep kakangku. Iki kudu ana seksi siji. Seksi siji saka negara Ngastina kanggo nyekseni lakune Werkudara karo Janaka teka Dwarawati tenan apa ta yen ora. Paman Sengguni, pakenira paman wae para gage. Awat-awatono Yayi Arjuna bebarengan kelawan tindak marang negara Dwarawati. Kawula nuwun inggih, mboten langkung sendika mangestokaken dawuh. Kaparengkang paman nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sengguni kula wonten dawuh Panembahan. Babar pisan dawuhna karo anak-anakmu sata Kurawa. Kinen padha nututi Prabu Baladewa. Yen gelem Baladewa kinen bali ana Ngastina kene. Ewadene Baladewa mbeguguk Kutawaton gajah gelar bondan kang tanpa payung babarna pisan. Baladewa sirnakna Sengguni. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Panembahan. Gandanya sekar kehaduh.
Ridho mawur mangawur warahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panjriting trangga esti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit kados pundi Bapak Panembahan wigatining pirembagan wonten setinggil negara Ngastina anggenipun Paduka Rama Panembahan ngrakit cara murih pejaing para Pandhawa sanggit rungsit sing tak rakit wis bisa kasembadan pun bapa tau kandha karo kowe yen wong-wong sing manggon ning bumi Nuswantara wong tanah Jawa kuwi ora kena nganggo cara sing kasar merga wong tanah Jawa kuwi padha sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit mula pun bapa nganggo cara sing halus Pandhawa tak pek rasane tak kanthi rukun karo para Kurawa nanging rukune para Pandhawa lan Kurawa kudu ditumbali nyawane siji Semar Badranaya angka loro Prabu Sri Bathara Kresna yen wong loro iki wis bisa mati tegese wong Pandhawa lan wong tanah Jawa wis kelangan kasekten krana Semar kuwi dadi simbole pamong tanah Jawa Kang Sarta Prabu Kresna uga dadi titise Dewa Wisnu pralambang dewaning katentreman. Mekaten Rama Panembahan iya. Alamun Kresna lan Semar wis mati tak kira gampang. Tak kira gampang anggone bakal ngajab sirnaning Pandhawa. Sing ana ngguriku kowe dukun-dukun bayaran. Aja do mandeg lemu nyambut gawe ya. Ngumbah pamikire titah kanthi kabar-kabar sing ora bener. Sendika Panembahan. Lajeng punika kersanipun kadosa pundi? Kepiyakna saking Wadyabala Kang Sarta prajuritmu. Rit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Nyangking lading pangirise daging bathok wadahe getih. Kresna lan Semar jatahe Pandhawa sing bakal mateni. Ning yen ana sing belani Kresna lan Semar, kowe sak Wadyabala sing kudu tumandang. Non dawuh ngestaken dawuh sedika. Sang Bapa Panembahan ya kereken gendera barbang bareng-bareng anggonu padha tumandang. Budhalo dina iki prajurit saka negara Arga Bentar. Ayo rewang bebareng tumandang atas tuntas anyayai karya budeling sang prawadya nata bidang lenata.
Awas, Hey!
Ayo. Jin setan do budal kabeh yo. Ayo. Yo budal yo. Budal nonton wayang yo. Yo. Ayo. Ayo. Aja nganteni sing keri. Kabeh digawa ya. Mboten. Wah. Ya budal ya. Budal ya. Yo. Pada peminat upacara, hormat